Hormon ini ada manfaat yang luar biasa. Makanya negara kita ini karena Islamnya menyenangkan, pengetahuan ya oleh, ekonomi melaku, kebersamaan terjaga. Hari ini Islam ini paling kuat nih, teng Indonesia, teng Eropa pun entek, teng Afrika pun ludes, teng.
Ahmad Muafiq ingkang kuncara sinebat Gus Muafiq ingkang kedalem saking Lalaban Jombor Sleman Yogyakarta hadir nerat lan ugi doanipun tumateng beliau wekdal saha sasana kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahi wabarakatuh. Sampun salat asar. Penasaran? Tereng. Pun gedik mawon wong rung asaran. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, Pan Fadil lho rawuh. Bundi Wan Fadil. Oh, teng wingking. Kang kalau hormati, rungu mboten iki. Amin iki. Wan Mikaela. Apa iki? Pak Lurah, kang kalau hormati. Lurah Lemu. Wis sing guru iki. Wis nang ojo no. Oh, ora lurah kene. Nggih, wong lurahe kathah. Ana lurah sing lurah codot. Hadirin wal hadirat ingkang mulya. Dados mujudaken syukur niku lho penting. Di tawaikun Allah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Ya, rungokno ya. Ayo cerame cerame. Menang menang menang. Nggih, jare ngenteni aku. Lha aku ngaji omong dhewe. Yo, sing ngandeng sing ngandeng. Ya. Jadi dawuhun Allah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Nek sira syukur tambahi. Nek ora syukur tak azab. Kudune nek ayat niku imbang. Nek syukur tak tambah, nek ora syukur tak kurangi. Kudune kan ngoten. Nah niki sebab napa kok ayat ini kok galak. Syukur itu kok galak. Sebab syukur ini kok apa? Syukur ini rumangsa. Ngrumangsani. Rumangsa ngrumangsani. Iso rumangsa. Orang yang rumangsa iso. Nih, contoh paling gampang. Aman syukur itu aman rasa ndadakan ngilu, ngertos ngilu. Ngoco. Nih. Pertama sampean ndelok. Ndelok ning arep kaca. Syukur dadi menungso. Coba sampean nek dadi pitik. Loh. Tadi syukur pertama itu syukur tadi menungso. Coba nih sampean ngilu. Terus rupane pitik. Niku karo sing di rumah dibalang. Pitik kok ngoco. Ora oleh. Coba sampean kok ngoco kok terus wedhus. Ya dike korban. Tadi mulane pertama niku ngoco sik, ngoco. Oh ya Allah alhamdulillah aku menungso. Pun. Lah sak sampune ngakone menungso iki syukur.
Terus sampean nang pawon, nggih. Mangan, masak sik mangan. Terus sampean ndonga. Allahumma barik lana fima rozaktana wakina ada banyak. Baru kata ini terus dungu Allahumma barik lana. Mangan mawon dungane Allahumma barik. Kok mboten barik li? Ayo. Napa mangan mawon kok barik lana kok mboten barik li? Barik li ini ku berkahilah saya. Nek barik lana berkahilah kami. Napa kok mangan kok kami kok ora aku ngono. Wong lho soal mangan niku mawon urusane wong akeh. Dadi sing sampean pangan niku urusane wong akeh. Mula sampean kudu syukur. Nek ora ana urusane wong akeh sampean ya ora mangan. Nah ya terus aja mangan beras. Iso sampean mangan beras? Padahal sampean ning ndi tuku beras. Nah, beras niku dadine saka diesel slab. Sing gawe slab sapa? Lah ya wong ndi? Ora ero teko slab. Terus akhire dimasak. Dimasak ngangge napa? Kompor. Nah, sing gawe kompor sapa? Ayo. Wong ndi? Ora ero ta ya. Napa? Men? Tebe. Apa wong kene iso gawe kompor? Sing iso paling ya ngompori. On. Lha sampean nggae kompor, kompor napa sakniki? Kompor gas. Kompor gas, ayo. Terus iso urip kompor gas ya sagat? Sebab onone LP sing gawe sapa? Wong ndi? Ah, iku lagi wong loro wis ra roh kowe. Hei, sapa? Mulane mangan niku mawon urusane wong akeh. Terus enak soalnya dibumbo bumboni. Sing ge cuek sapa? Lek ulek-ulek. Nah, sampean ngerti pas cuek niku lak teko lemah nggih. Campur banyu. Pas sing gawe cuek niku banyune kurang. Terus diuyui ngono sampean ngerti. Lho, ra roh itu tadi. Menungsa niku ra iso, dadi urusane wong akeh, mangan niku urusane wong akeh pun. Terus sing gawe kompor sapa, sing gawe piring sapa? Dadi mulane mangan niku mawon dielingno karo Gusti Allah. Bariklah lana. Dadi urusane wong akeh mangan lho. Terus bareng ngono sampean nggo klambi. Nah, begitu nggo klambi. Ayo, iki apa jenenge klambi iki? Kaen. Sing gawe sapa? Pabrik. Nah, pabrik endi? Yo, raro. Wes. Amit sewu. Yo, saiki wong wedok iki, saiki wong wong ngrambe niki lak anu, ayu-ayu. Nek tak deloke ayu-ayu. Beda karo wong ngrambe biyen. Saiki ayu-ayu ngrambe. Gitu. Tak delok yo ngrambe ayu-ayu soalé ketoke kok skin care iki apik. Ayo skin care wedake ya apik. Ayo. Kira-kira sing gawe wedaki sapa? Nang ndi? Ya ora ora. Soale nek wedak ngrambe mesti beras didemplok blonteng ka. Apik ta ya. Gitu iku waduh. Ana sing wayu gowo. Upang ini kini gawe wedak, benges, alis, ini wis wong akeh urusan ini. Lah, ini ku nanda akan apa? Menungso ini ku mboten iso urip dewe. Nanti rana menungso kok iso urip dewe ku ra iso. Kula ini lah iso. Diarani wong ampuh. Dinteni cekelimik. Wanyan wong ampuh. Ini apa? Kula ini ku neng omahnya mulang sekolah. Kula nunggu ya sampai mengulang sholat ngoten tok.
Ming tak ceritane wong iki nek salat syaraté iki nutup aurat. Begitu wis urusane nutup aurat, kula iki wis ora iso melok mikir, wong iki urusane kain. Kain urusane pabrik kain. Lah dilalah sing gawe pabrik kain niku Cina. Mulane nek ana santri guru Cina aku ya ora oleh no. Lah piye? Nek Cinane mbok pateni kowe udo aku ya ngono lah ya gawe. Ini ceritane ngoten iki. Terus kula nu mulang salat. Salate tak ulangi wudu. Nah, wudu niku lan nggih banyu. Nggih. Banyu niku urusane sing ngunggahno banyu niku sanyo karo pipa. Kula niki ora iso ngurus pipa karo sanyo. Niku urusane Mas Pion. Pabrik. Ya mula menungso niku mbok kiai ora iso mbok petiti karo wong ngono. Obong Mas Pion. Ayo nganggo padasan. Ya. Haji, musim haji. Kiai iso mulang haji. Tapi nek wis urusane berangkat, iku urusane pesawat. Kiai iso nek gawe pesawat anu guys. Apa teko kertas wis iso. Nek ditumpahi wong pesawate niku sing gawe wong Yahudi. Mulane kiai nek ana njak, ayo hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi. Ya aku ya emoh. Ya emoh nek tak pateni kabeh lah aku lunga haji nglangi. Lha niku sing nyebabno wong niku nek iso mikir duwe mriku. Niku atine niku semeleh, ngaten lho semeleh. Eh ya kabeh iki ra ana sing iso ngadeg dhewe. Mula menungso iki kudu syukur. Mbok kaya ngopo? Sampeyan kudu syukur. Aja sampeyan omeli. Sopir ora sembayang ngono. Kadang sopir-sopir iki ra nek sembayang. Gitu. Lho saleh sampean niku pengen apa-apa, Cak? Cepet. Nah, sopir iku ngeterno beras, ngeterno apa? Kadang sembayang sedina dirangkep ping 5. Ono. Kaya kula iki sembayange ping 3. Lho sampean ra ngerti nek kula niku sembayange ping 3. Lho ping 3 nggih. Kula niku mung zuhur, asar, maghrib karo isya, engko terus subuh. Apa meneh kiai nek ulan poso nggih nek ulan nek poso niku sembayange ping 2 ping 3 tok posone kiai niku sembayange ping 3 kiai nek poso sembayang mek ping 3 mek subuh zuhur karo asar nek maghrib kan wis ra poso sembayang mulai sampean hitung iki lho sampean hitung sak awak iku dihitung. Sing sampean gawe dhewe iku sing endi kira-kira? Sing dhewe iku mek cewok. Cewok iki dhewe lah iso ya, manjen ana drijine ya. Tapi sing metu teko sing dicewoki, teko silet iki nggih. Niku lak seko sisa panganan sing kerjane wong akeh. Lho mulane menungsa iku sing syukur. Masa duwe bojo lah ompong-ompong sithik syukur ngono. Nggae untune kana niku niku mlakno. Mula Gusti Allah ngulangi syukur-syukur. Nah niku mlakno syukur niku penting. Mboten sembrono. Kaya degan iki syukur kula. Tapi iso dadi degan ngene iki sebab dipacaki. Nganggo golok gitu, nganggo arit. Arit niku teko pir mobil lho sing gawe wong Jepang. Lho sedotane niki mawon koci. Cina ini sedotan Pokari ini perusahaan je Jepang tapi kalau nanti suku Pokari ini udah mangkel lah masih kena samin rumang sana kiai ini kurang cairan no, okay. Aku ini perusahaan Perancis nih Danon loh jadi ini kita urusan orang akeh nih karena Cina ini saat ini ini yang murni asli ini karena siji ngerti samin. Boten nek ana udan nang sampean mangap. Aku ngombe paling halal nang donya iki ya kowe. Aja ngaku cidhuk, cidhuk gawean Cina. Ngono lho, dadi mlo menungsa niku ora iso ngadeg dhewe, ora iso. Niki pengajian. Ngeten iki. Kita iki apik iki. Mula dawuhipun Nabi mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan
agama. Lah khairane niku nakira. Khairane niku nek nakira maknane khairun kamilan kaapian kang sampurna. Nah apik sampurna ora mungkin teke menung. Niku teke Gusti Allah. Nek menungso apik niku ora sampurna. Pengajian niki apik mboten? Sae mboten? Sing paling sae sinten? Nggih kiai ne. Tekan yamene sik dinteni njen wong apik wis ngene. Eh jane iki tiyang sae ya sih. Jan wong apik ngombene akeh dikekke karo Pak Lurah ngono kae. Padahal lurah lemu kae. Lurah sing kuru gak dikekke. Lah jan wong apik kok. Dadi seperti dingene wong apik metangring ngene bareng jan wong apik ya bareng jan wong apik. Lha jan wong apik, dadi ngaji kok apik sing paling apik ya iki wonge. Tapi kula ra entuk ngaku paling apik. Sebab kula ketok apik teng mriki diundang kali Pak Lu. Nek mboten diundang Pak Lurah nggih kula ra ketok apik teng mriki. Lah nek pun ngoten niku apik kula napa Pak Lurah? Lah mboten iso. Sampean wargane mesti ngaku apik Pak Lurah. Nek kula mboten apik kula. Nek kula ra teko ya pengajiane elek. Lho. Niku gek wong loro tok niku pun padu. Gek api-apian kula kali Pak Lurah niku wis mboten gathuk niku. Rong dina bantah-bantahan mboten leren. Napa malah nek sampean terus melu sing apik kula kiai. Lha kok iso? Kula gelem teko. Ane kula ra teko niku mboten pengajian. Lha apa jajal son ngono ya. Apik niku. Mboten iso ngadeg dhewe mulane. Mulane wong sampean iki cekel ya. Iki ilmu dasari menungso. Cekel niki. Pokoknya dadi wong iki nek wis apik aja rumangsa paling apik. Ora iso, ora ono. Pas ya polisi ketok apik soalnya ono ne maling. Wong maling ora ene kuwi ya polisi kuwi ya ora ketok ampuh. Wong ya ora ene maling. Kiai niku ya sebabe ampuh sebab ono wong bodho. Nek wis pinter kabeh ya kiai prei. Lha iki. Gus Jibril iki niki ketok sekti soalnya ene tawuran. Coba nek wis ra ene tawuran, prei dadi pendekar. Lho, niku ngene iki mboten iso. Pak Lurah ketok ampuh soalnya ono sing milih. Nek ana sing milih ya ora ketok ampuh, nah sing milih ya iki wonge ngono ta. Dadi donya niku mboten niku kabeh. Mulane apa-apa kudu pinter syukur. Ngaten lho, apa-apa kudu pinter syukur. Nah, termasuk sedekah bumi. Sedekah bumi niku ya termasuk wujud syukur. Ya jadi kira sedekah bumi niku mboten syukur. Napa kok diarani sedekah bumi? Niku nek cara mbiyen kan jenengane nyadran. Jadi sedekah bumi niku nek cara mbiyen niku nyadran. Jadi ini istilah anyar ben keren sedekah bumi ngono. Khol ngono kan. Ngasline ngono nyadran. Nek mbiyen basa kuna. Kaya salat ngono basa kunane sembah bayang, musola basa kunane lang langgar. Siam cara kunane po basa. Nah, sedekah bumi niki cara kunane niku nyadran. Mula wong tuwa mbiyen kan nek nyadran sadranan ngono lho. Soale wong tuwa mbiyen niku ora ono ngene iki kok ora eneng. Ngene iki ora eneng. Ngrambe ora eneng. Ngrambe eneng sebab waktu niku ana sing manggon ning ngrambe ana. Ning sapa kuwi kan sampean ra roh. Ning kira-kira sing manggon ning ngrambe kawitan ya ora beda karo ngeten iki modele. Ya mesti cilik-cilik pesek-pesek ngene lho mesti lho. Dene wong panjenengan Mbah Buyut ngeten iki lak putune to ngeten iki. Wong sak kampung ini diurut iki babone siji yen. Cuman gara-gara beda irung terus kemenyek anu ya. Ning asline nek modele padha niki, iki mesti biyen ya Mbah Buyute padha. Ngrambe ini ya padha. Nah wong tuwa biyen niku nek Mbah Buyut tuwek niku sesepuh niku diarani Dang Hyang. Wong Jawa ngarani sesepuh niku Dang Hyang. Mulane wong tuwek niku jenenge Eyang. Dawane niku Dang Hyang. Eyang, blesete tadi danyang. Danyang nggih. Anak putu niku apa-apa ditakokno teng Dang Hyange niku. Lah nek dijawab karo Dang Hyange diestokno. Ngestokaken dawuhe Dang Hyang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi.
sebab dawuh dipun pundi-pundi. Mula para dang yang diarani pepun, pepunden omahe diarani pun punden. Dene kuwi dadi omah demit iki omah manungsa. Ning basa Jawa kuna. Nek wong Arab niku nek tuwek jenenge Syaikhun, nek uwane akeh Saiban. Lah wong-wong tuwa mbiyen lunga, anak putune suwe-suwe panganane kan sudah kurang. Terus budal adoh merantau. Setahun pisan mulih. Mulih niku enggak ana oleh-oleh wong urung iso video callan dadi ra ngerti dangyange iki sik urip apa wis mati. Mula akhire nek dangyange isih urip ya tidak ana oleh-oleh, nek mati disembayang, sembayangi lah. Tekane anak putu ndongakno wong tuwa enggak ana oleh-oleh, setahun pisan niku namine srodo. Sebab diarani srodo, mula nek dilakoni jenenge nyat nyadran terus dikandani dangyangmu mbah buyutmu urung mati. Seurep ming pindah jagat cilik ning jagat gedhe mulo merui kaki danyang nini danyang. Lah terus wong Islam teko suwe-suwe. Wong Islam yang ngulangi aja lali mbah buyutmu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri-nguri dongakno sing wis dhisik sing gawa iman. Niku lah wong Islam niku gampang golekane soalnya ana kuburan. Kuburane soalnya sing perintah ngubur niku wong Islam fazurul ziarah dadi golekane gampang ngon kuburan. Terus nek nang kuburane mbahmu dongakno. Mbahmu rung mati ming pindah alam ming ceko jagat kene ning jagat kono bal akhyaun inda rabbihim yur yakun ya urip ngger sekeni mulo ila hadrati ila ruhi. Lah wong matimu iku ya gak ono panganan sing akeh. Gak ono panganan, wong manjen wong mati iki ya butuh panganan sing akeh, blehno sapi opo ngono. Ning aja digawe kuburane ning panganan dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah. Akhire sedekah nyadran klebon istilah sedekah. Lah berhubung sedekah mulo akhire ono istilah dekahan panggonane ning bumi sing mati mau mulo diarani sedekah bumi ngono to. Dadi sesuk sampean jenengi nyadran ya monggo, setahun pisan jenengi khol ya monggo, dekahan tok ya monggo, sedekah bumi ya monggo ngono to. Lah wis sampean sedekahi mpun. Sampean dongakno mpun. Kok diselawati wae nggih. Selawati selawat niku yo ganjarane gedhe. Tur pokoke donya iki yo ning selawat. Sampeyan ndongakno apa wae kudu akhire diwacakno selawat. Sebab selawat niku ora ana mandheke. Selawat niku kendaraane nabi sing ora tau leren. Sebab napa? Selawat niku tembunge yusalluna. Yusalluna niku mudorek. Mudorek niku terus ora tau mandhek. Nah sing nyelawati Kanjeng Nabi niku Gusti Allah kali mulo malaikat mulo sampean nek arep nitip apa-apa titipno Kanjeng Nabi diselawati sampean nyedekahi wis. Mbah buyute wis disedekahi. Wis diteliki kuburane. Diresiki. Dereng. Pon men diresiki ge kuburane diresiki. Nek ana nisane sing menceng-menceng dibajekno nggih. Terus tulisi iki Mbah sapa, iki Mbah sapa. Ngono parani sak anak putune moro. Terus didongakno, mau wis ndonga ning kuburan. Kapan kok alon? Pun. Diwacane Quran sampun? Pun. Sampean banter pune ta. Wacana Quran, nggih, kit milai bar subuh. Khatami Quran paling asar iku rampung. Nah sing sampean iso maca ya Yasin wacana Yasin, sing isone maca Kulhu wacana Kulhu. Nggih, lha wis disedekahi mbon. Apa sedekahe nang Mbah Buyut? Disedekahi apa? Donga mpun, tak takoni wis mau donga. Ya iki sedekahe apa? Aku ndelok kotakane apa? Oh, aqua botol cilik kuwi. Nggih. Isine apa meneh kotakane? Aku ndelok kotakane iki. Lemper nggih.
arem-arem. Nah iku jenenge anak putu medit ya iku. Nyedekahi Mbak Buyu tok lemper. Dibelehno sapi. Wes. Nah. Lha iki kok ora tekan kene sapi iki. Ya ngono lha iku cocok. Desa mau neng kono pitik. Sampean luwih hebat. Lho engko lak ketok apike desane sapi, gedhe sapine. Ojo kena sapi kena kukune lara lho. Nah ngono, ngono iku. Sebab nek iso iku aja sapi siji, loro. Hah? Sapine songo? Nggih. Sangang sapi. Lho ngene lagi lho. Aku wis rambakal ya, berarti Mbak Buyu itu wis ayem. Alhamdulillah. Aja kok terus nyedekahi Mbak Buyu ning pitik. Ik ik ik. Serapate endi mau lurae sing kono gawe lho rene mau endi, Bang? Mboten dene. Yo dene ya ngono. Cocok e sing ngono iku belehno sapi, pangan bareng, dongane bareng. Lho niku kewajibane anakku. Kutu tinggali kampung, serap rame lu babat alas, tinggali sawah ya rame lu babat alas, karek ngang, nganggo. Namun bener berarti, berarti ini kipis-pis pas. Wujud syukur dadi anak, sing so, soleh, dongak no Mbak Buyute. Niku, nu pokok, ya. Niku, kok insya Allah lah dukul. Aduh kok wong purwa dadi niki biyen ngene wong hebat. Purwa dadi ngene wong ampuh. Lho nggih. Purwa dadi niki ngene wong hebat. Angger anak putune eling Mbah Buyute kok lak tukul maneh wong hebat. Mbah Syi Mas Ari niku Mbah Buyute king purwa dadi mri. King gubuk. Pendiri jamaah anak dadi ulama anu Mbah Buyute niki wong gubuk kuwi. Purwa dadi. Nah, saya ini suwi-suwi yang perlu dati kakean suwi ke apa? Oke, pokoknya ini. Ini ku pokok, aja lali, itu gak no. Nah, saya ini dati kayak ini. Enggak lah, roh. Oh iya, mbien Mbah Buyutku. Kike gini, kike gini. Nah, insya Allah, enggak lah ketemu dalan apa-apa. Bangun ini ku rumus kok. Sebab, Islam ini enggak, betul-betul ngelalek no jasanya wong mbien. Haji sing sampean parani sing antri 50 tahun niku. Niku petilasane wong biyen. Ka'bah niku disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah. Dadi panggonan kawitan wong nyembah pangeran niku nggih Ka'bah niku. Terus sing sampean parani jenengane Maqam Ibrahim niku ya panggonane Nabi Ibrahim to. Dungo, Rabbana ini askan tu minggu riyati biwadin ghairi dizar ena inda baitikal muharram. Iku. Sebenarnya para ini jenis Hijr Ismail ini panggungannya Mbah Ma'il ya. Jenis Sofa Marwa ini ya tinggalannya Mbah Siti Kha Hajar. Jamarat Ula Fuspo Akobah ini Mbah Leni mbien Nabi Ibrahim Mbah Langi se setan. Lah wukuf ning Arafah niku nggih panggonan ketemune Nabi Adam kali Siti Hawa. Bar ngoten niku nek wis tempuk kabeh napa? Sisuke nyembelih. Kurban ana sapi disembelih, ana wedhus disembelih, ana unta disembelih, ning gak ana kebo. Wis sembelih kabeh. Lah sampeyan yo ngono, ketemu Mbah Buyut kabeh disedekahi belehno sa sapi, lepas insya Allah, gue lah ketemu, gue lah urip enak. Berhubung wong kono ditiliki, ngono akhirnya hotel payu, pesawat payu, opo e payu. Lagi lho lagi memperingati Khalil Mbah Buyute wong ngrambe, bakul jajan payu kabeh, son payu, tarup payu, aqua payu. Iku lagi kelas ngrambe mayokno wong biro. Nek kelas Mekah ya mayokno pesawat. Nek kelas ke ya mayokno bensin, sepeda motor, payu kabeh. Normale nek ngene iki digedhekno sesuk. Pasar malam seminggu. Loh,
Niku sing melok seneng bakul jajan seneng. Bakul OS yo seneng, mari mas seneng, bakul bakso. Niku dadi sedekah kabeh. Soale napa tiyang seneng bakulane payu, dagangane payu, mengke wangsul bojone ning omah yo seneng wong sing lanang teko gawa dhuwe. Iku yo dadi sedekah. Lha dadi nek kepengin sedekahe tambah gedhe, ya wis sesuk digawe pasar malam taun ngarep gawe pasar malam. Ya paling kok kecampuran. Ya saiki gak apa-apa lah wong jenenge kecampuran ya. Campuran ono sing nyampur. Mungkin selawatan ngeten iki sampean teko nekakno. Engko nek wis selawatan, nopo? Slayer payu. Sepanduk payu, gagang pancing payu ngene. Payu kabeh bakul gagang pancing seneng. Nek sing dirawuhke kok Habib Syekh kain putih payu yahana. Nek sing dirawuhke kok Gus Ali gondrong ini kok mafia selawat kain ireng payu. Sekarang ada dalam hidup mulakno. Payu kabeh lho. Niku mulakno. Mulakno kabeh seneng iku dadi sedekah. Sedekah seneng bakul apa ae seneng. Dadi sedekah ora mek murni mangan tok, ora mek donga tok. Nyenengno wong ya sedekah. Mula khol-khol niku biasane dibarengi pasar malam raketang seming. Seminggu bengi pasar malam wis sesuk ngoten Pak Lurah. Bakul jajan ya seneng apa-apa seneng kok sampe wong ngendi ngerti aku arep dodolan ning rambe soale arep ana khol ana pasar malam. Bakul boneka sing diangkat iki ya seneng. Bakul plorotan ya seneng. Seneng kabeh. Lah iki bakul plembungan wis seneng lho iki lha iya. Lah iki tukokno anake. Aja kok meneng mawon. Lah wong wedok iki cekli dhuwit nek arep pengajian. Bela anake tuku jajan, wong tuane ngaji. Lho seneng kabeh lho iku bakul sosro seneng. Coca-Cola seneng. Lah niku teko nguri-nguri mawon. Soale nggo nyenengno wong dodol. Dodol nek kula teko kit mau dulu pengajiane wis rampung. Sing dodol wis bubar. Lah sampe yamin dodol kabeh sik payu kabeh. Oh, niku seneng lho. Ayo mulai tuku pentol. Niku dadi sedekah. Sesepuh mung rame senenge mboten umum sing ning kuburan ku. Seneng alhamdulillah engko ning kono ya Allah piye Pak payu-payu mau ning rame khol payu kabeh nyumur penak. Lha niku payu. Mulane Islam lho. Napa sing mboten? Apa-apa niku mayokno. Mula Islam niku nyenengno nek teng Indonesia. Poso mercon payu. Kolek payu. Mengke mudik duwe payu barho bar mudik halal bi halal. Esuk sore awan bengi payu kabeh apa sing ora payu nek wis peringatan halal bi halal. Engko halal halal bi halal durung rampung wis besar. Besar wayahe wong rabi payu kabeh meneh. Roda ekonomi berputar. Engko bar ngono niku terus mulo suro pengajian Muharram payu kabeh sampai bakul sound system ya seneng. Mulane sampean sing seneng karo wong NU. Soale apa-apa payu karo wong NU. Karo liyane NU ya ora patek payu, senengane dodolan tok ora seneng nuko. Nukoni lho mulane sampean iso gawe toko dhewe. Dadi sing ora patek seneng tahlilan, ora patek seneng yasinan ngene, gak usah dipayoni. Lah mek seneng dodol tok ora seneng nuku kok wong-wong ngoten niku. Apa-apa dideleng rasane nang tuku. Pengajian ora, khol ora. Halal bika apa e bid'ah. Tapi senengane ndodoli sing digawe wong bid'ah. Lha kan ana wong lucu-lucu ngene kan ana. Nggih kathah wonten niku tiyang sakniki niku. Suge-suge wonge wong pancen ora tau ngetokno apa-apa. Ana khol ora, wong tuane mati glundungno plung ngono ae lho ya. Suge-suge mulane wong kaya ngono ku basene sing kae kok suge nah duwite ora tau metu. Nggih. Nah, lha nek Indonesia makane Indonesia niku aman.
Sebab apa? Keberadaan santri ini mampu mensubsidi silang kebutuhan ekonomi, kebutuhan pengetahuan, kebutuhan kebersama. Kepentingan ini kan kerukunan. Ekonomi berputar. Tanggung jawab sosial melaku. Pengetahuan bagian kulo, ngulang. Gila? Bagian ekonomi, panggung, payu, apa payu, rokok, payu. Lu payu apa? Terbang payu, itu payu benar lah ni lah. Lah Indonesia itu kenapa kuat? Jadi topang kalian para alim, para ulama yang ngeten niki. Niki boten kok terus boten niki boten ngeten manfaatin ngawur ngono. Iya ada manfaat yang luar biasa. Makanya negara kita ini karena Islamnya menyenangkan, pengetahuan yo oleh, ekonomi mlaku, kebersamaan terjaga. Hari ini Islam niku paling kuat niku teng Indonesia, teng Eropa pun entek, teng Afrika pun ludes. Teng Arab niku mawon ora ana wong haji sepi, ora ana wong umroh sepi. Lah teng mriki rame riang gembira. Ana selawatan joget. Iya. Ana khol, engko ana pondok khataman, payu kabeh. Ana makame wali wong ziarah bis pariwisata apa? Payu. Tekan makam wong dodol sego payu, dodol kathok payu, sampai copet iki iso urip ning makame wali iki ra ning Indonesia iki ora enak. Nah, iki makane kehidupan ini terjaga. Nah, sementara setiap desa duwe kegiatan napa khol desa sedekah bumi. Akhirnya wong-wong sing ngrambe sing adoh mulai punya kerinduan pada kampung halaman, cinta terhadap tanah di mana leluhurnya disemayamkan. Lene angger desa duwe ngono, kabeh niki akan ada rasa cinta pada tanah tanah air. Lho iku bangunan cinta tanah air ya teko kaya ngene iki. Nah mula ana teroris iku ora ana teko santri iki ora ana. Wong teroris iku ora seneng negara lho, wong lemahe ora diwedeni. Nah kita punya mulane wis muga-muga sedaya barokah sing rung salat nang salat sik ing bareng langsung mlayu mulai salat ya. Mulai Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'ama yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kum yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanih. Bidzika ya Allah jami'a wasa'idika ya Allah jami'a khusus syakir. Umaghfir lahum, warhamhum, afim, afanhum, Allahumma la tahrimna ajrahum, la taftinna ba'dahum, waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al qabrahum ratan min radil jinan, Allahumma ij'al ma tafrajah min al-qubur, ya Muhammadur Rasulullah. Fi aqimil manhaji ila rabbika radiyatan mardiyah. فادخلي في عباد وخلي جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة سامبون صلاة الظهر pengusangan keren rumongso ngrumangsani iso rumongso ora meng rumangsa iso. Nggih, conto paling gampang. Aman syukur aman rasah ndadakno ngilu, ngertos ngilu. Ngoco. Ngoco. Nggih. Pertama sampean ndelok. Ndelok ning arep kaca. Syukur dadi menung menungso. Coba sampean nek dadi pitik. Dadi syukur pertama iki syukur dadi menung menungso. Coba nek sampean ngilu terus rupane pitik. Niku karo sing nduwe omah dibalang. Pitik kok ngoco, ndak oleh. Coba sampean kok ngoco kok terus ya dikek korban. Jadi mulanya pertama nih ngoco sih, ngoco. Oh ya Allah, alhamdulillah aku menungso. Bon. Lah saya sambungnya ngakoni menungso iki syukur. Terus sampean nang pawon, nang pawon nggih. Ma mangan. Mangan masak sih mangan. Terus sampean ndonga.
Allahumma barik lana fima rozak tanah wakina ada banyak. Baru kata ini terus dungu Allahumma barik lana. Mangan mawon dongane Allahumma barik. Kok mboten barik li? Ayo. Napa mangan mawon kok barik lana kok mboten barik li? Barik li niku. Napa berkahilah saya. Nek barik lana berkahilah kami. Napa kok mangan kok kami kok ora aku ngono. Wong ah. Lho soalé mangan niku mawon urusane wong ah. Wong akeh. Jadi sing sampean pangan lho urusane wong akeh. Mula sampean kudu syukur. Nek ora ana urusane wong akeh sampean ya ora mangan. Ayo terus ajal, mangan beras. Iso sampean mangan beras? Padahal sampean ning ndi tuku beras. Nah, beras niku dadine saka diesel slep. Sing gawe slep sapa? Ayo wong endi? Ya ora ora ayo teko slep. Terus akhire dimasak. Dimasak nganggo napa? Kompor. Ah sing gawe kompor sapa? Ayo wong endi? Ora ora ya ayo. Napa? Ben? Tebe. Apa wong kene iso gawe kompor? Sing iso bali yo ngompori. On. Lah sampean gawe kompor. Kompor napa sakniki? Kompor gas. Kompor gas, ayo. Terus iso urip kompor gas ya, Sagat? Sebab onone LP sing gawe sapa? Wong endi? Nah, iku lagi wong loro ora roh kowe. Hei, sapa? Mulane mangan iku mawon urusane wong akeh. Terus enak soalnya dibumbo bumboni. Sing ge cuwek sapa? Lek ulek-ulek. Nah, sampean ngerti pas cuwek niku lak teko lemah kowe. Campur banyu. Pas sing gawe cuwek niku banyune kurang. Terus diuyuni ngono sampean ngerti. Lho, ora roh itu dadi urusan itu raiso, jadi urusannya mau ngakeh, mangan itu urusannya mau ngakeh pun terus singgah kompor sopo, singgah piring sopo jadi mulanya, mangan itu mungkin diling, no, karena Gusti Allah bariklah lana, jadi urusannya mau ngakeh, mangan itu jadi, terus barengono sampean gue kelam, kelambi nah begitu gue kelambi. Ayo, iki apa jenenge klambi iki? Kain. Sing gawe sapa? Pabrik. Pabrik endi? Yo, raro. Wes. Amit sewu. Yo, saiki wong wedok iki, saiki wong wong rambe iki lak anu, ayu-ayu. Nek tak deloki ayu-ayu. Beda karo wong rambe biyen. Saiki ayu-ayu wong rambe. Gitu tak dua itu ngerambi ayu-ayu soalnya kita kok skin care ini apa ayo skin care wedak ya apa ayo kira-kira sih gak wedak ini apa nanti ya ngerambi soalnya ini wedak ngerambi mesti beras di demplok belum tengka apa dah ya itu waduh ada sih ngayu bawa ngomong ini kayak gawe wedak benges alis ini gue suka ngakeh urusan ini lah ini gue nanda akan nopo menungso ini gue buatin iso urip dewi jadi rana menungso kok iso urip dewi gue raisa kula ini gue lais diharani wong ampuh dinteni cekelimik wanyan wong ampuh ini apa lalu gue nengomah ini mulang lat. Kula niku ya sampe meng mulang salat ngoten tok. Meng tak critani wong iki nek salat syaraté iki nutup aurat. Begitu wis urusane nutup aurat, kula iki wis ora iso melok mikir, wong iki urusane kain. Kain urusane pabrik ka
Ah, lan dibalas sing gawe pabrik kae niku Cina. Mulane ana santri guru Cina aku ya ora oleh no, lha piye? Kene Cina ne mbok pateni kuwi udo aku ya ngono lan ya gawe lho. Iki ngomongane ngoten iki. Wes kula lu ulang salat. Salate tak ulangi wudu. Nah, wudu ini lah yang ke banyu. Nggih. Banyu niku urusane sing ngunggahno banyu niku sanyo karo pipa. Kula ini serah iso ngurus pipo karo sanyo. Ini urusannya Mas Pion. Pabrik. Ini lah menungsan itu. Boki ayo rahi sebelum berdiri ke rumah ngono. Obong Mas Pion. Ayo ini nganggup padasan. Haji, musim haji. Kiai iso mulang haji. Tapi ini urusannya berangkat. Ini urusannya pesawat. Kiai iso ini kayak pesawat. Anu guys. Apa teko kertas iso. Nek ditumpahi wong pesawate niku sing gawe wong Yahudi. Yahudi mlano kiai nek ana ayo hancurkan Yahudi, bunuh Yahudi. Ya aku ya emoh. Ya emoh nek tak pateni kabeh lah aku lunga haji nglangi. Lha iki sing nyebabno wong niku nek iso mikir duwe mriku. Niku atine niku semeleh, ngaten lho semeleh. Ya kabeh iki ra ana sing iso ngadeg dhek. Mula menungso iki kudu syukur. Mbok kaya ngopo? Sampeyan kudu syukur. Aja sampeyan omeli. Sopir ora sembayang. Ngono. Kadang sopir-sopir iki lek sembayang. Ngono. Lha saleh sampeyan niku pengen apa-apa, Cak? Cepet. Nah, sopir iki ngeterno beras, ngeterno apa? Kadang sembayang sedina dirangkep ping 5. Ono. Kaya kula ini sembayangnya ping 3. Lha sampean ra ngerti nek kula niku sembayange ping 3. Lha ping 3 nggih. Kula niku mung zuhur, asar, maghrib karo isya, engko terus subuh. Apa meneh kiai nek ulan poso, nggih. Nek ulan poso nek poso niku sembayange ping 2. Ping 3 tok. Poso nek kiai niku sembayange ping 3. Kiai nek poso sembayang mek ping 3. Mek subuh, zuhur karo asar. Nek maghrib kan wis ra poso sembayang. Mula sampean hitung iki, sampean hitung. Sak awak iku diitung. Sing sampean gawe dhewe iki sing ngendi kira-kira? Sing dhewe iku mek cewek. Cewek iki dhewe lah iso ya, manjenengane drijine ya. Tapi sing metu teko sing dicewoki teko silet iki nggih. Niku lak seko sisa panganan sing kerjaane wong akeh. Lho mulane menungsa iku sing syukur. Masa duwe bojo lah ompong-ompong sithik syukur ngono. Yo nggih untune kana niku mulane. Mula Gusti Allah ngulangi syukur-syukur. Nah niku mulane syukur niku penting. Mending sembrono. Kaya degan ini syukur lho. Tapi sudah di degannya ini sebab dipacai. Nganggo golok gitu, nganggo arit. Arit ini teko pir. Pir mobil ini sih gawe wong Jepang. Lho sedotane ini mawon koci Cina ini sedotan. Pokari ini perusahaan Jepang. Tapi kalau nanti suku Pokari ini udah mangkel lho. Masih mau ngamain lho. Rumang sana kiai ini kurang cairan lho. Nggih. Aku ini perusahaan Prancis nih, Danon. Lho dadi niki ta urusan wong akeh nih, ana Cinane. Saniki mung sing murni asli niku karek siji. Ngerti sampean? Boten, nek ana udan, nang sampean mangap. Aku ngombe paling halal nang donya iki ya kowe. Aja ngaku cithuk gawean Cina. Lho, dadi menungsa niku ora iso ngadeg dhewe, ora iso. Niki pengajian. Ngeten iki. Kita apik iki. Mula dawuhipun Nabi, mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah, diparingi ngerti teng urusan agama. Lah khairane niku nakira. Khairan niku nek nakira maknane khairun kamilan kaapian kang sampurna. Nah, apik sempurna ora mungkin teke menung
niku teke Gusti Allah. Nek menungso apik niku ora sempurna. Pengajian iki apik mboten? Sae mboten? Sing paling sae sinten? Nggih kiai mboten. Tekan yamene sik dinteni jeneng wong apik wis ngene. Ya jeneng iki tiyang sae ya sing. Jeneng wong apik ngombene akeh dikekke karo Pak Lurah ngono kae. Padahal lurah lemu kae. Lurah sing kuru gak dikek. Lha jeneng wong apik kok. Dadi seperti dingene wong apik metangring ngene bareng jeneng wong apik ya bareng jeneng wong apik. Lha jeneng wong apik, dadi ngaji kok apik sing paling apik ya iki wonge. Tapi kula ora entuk ngaku paling apik. Sebab kula ketok apik teng mriki diundang kali Pak Lu. Nek mboten diundang Pak Lurah niku ora ketok apik teng mriki. Lah nek pun mboten niku apik kula napa Pak Lurah? Lah mboten iso. Sampeyan wargane mesti ngaku apik Pak Lurah. Nek kula mboten apik kula. Nek kula ora teko ya pengajiane elek. Lho. Niku gek wong loro tok niku pun padu. Gek api-apian kula kali Pak Lurah niku wis mboten gatuk niku. Rong dino bantah-bantahan mboten lereng. Napa malah nek sampean terus melu sing apik kula kiai. Lha kok iso? Kula gelem teko. Ah nek kula ora teko niku mboten pengajian. Lah apa jajal son. Lha apik niku. Mboten iso ngadeg dhewe mulane. Mulane wong sampean iki cekel ya. Iki ilmu dasare menungsa. Cekel niki. Pokoknya dadi wong nek wis apik aja rumangsa paling apik. Ora iso, ora ono. Pas ya polisi kita apa soalnya orang ni maling. Orang maling lain kan ya polisi ni jarak kita ampuh. Oh ya orang ni maling. Kiai ni tu ya sebabnya ampuh sebab orang orang bodoh. Nampak pinter kape ya kiai prei. Lalu kus jebel ni, ni kita sekti soalnya neng tamuran. Coba nampak lain neng tamuran prei jadi pendekar. Lalu ni mana mana bisa. Pak Lurah kita ampuh soalnya ono sing milih. Ora ono sing milih ya ora kita ampuh. Nah sing milih ya iki wong iki ndak. Dadi dunya niku mboten niku kabeh. Mulane apa-apa kudu pinter syukur. Ngaten lho apa-apa kudu pinter syukur. Nah, termasuk sedekah bumi. Sedekah bumi niku ya termasuk wujud syukur. Jadi aja dikira sedekah bumi ini mboten syukur. Napa kok diarani sedekah bumi? Niku nek cara mbiyen kan jenengane nyadran. Jadi sedekah bumi niku nek cara mbiyen niku nyadran. Jadi ini gak istilah anyar ben keren sedekah bumi ngono. Khol ngono kan. Asli itu niku nyadran. Nek mbiyen basa kuna. Kaya salat niku basa kuna ini sembah bayang, musola basa kunone lang langgar, siam cara kunone po poso. Nah, sedekah bumi ini cara kunone niku nyadran. Mula wong tuwa mbiyen kan nek nyadran sadranan ngono lho. Soale wong tuwa mbiyen niku ora ono ngene kok ora ene. Ngene iki ora ene. Ngrambe ora ene. Ngrambe ene sebab waktu niku ana sing manggon ning ngram ngrambe ana ning sapa kuwi kan sampean ra ono. Ning kira-kira sing manggon ning ngrambe kawitan ya ora beda karo ngeten iki modele. Ya mesti cilik-cilik pesek-pesek ngene ya mesti lho. Dene wong pancen Mbah Buyut ngeten iki lak puture ngene iki. Wong sak kampung iki diurut iki babone siji yen. Cuman gara-gara beda irung terus kemenyek ngene. Ning asline nek modele padha niki, iki mesti mbiyen Mbah Buyute padha. Ngrambe ini ya padha. Nah wong tuwa mbiyen niku nek Mbah Buyut tuwek niku sesepuh niku diarani Dang Hyang. Wong Jawa ngarani sesepuh niku Dang Hyang. Mulane wong tuwek niku jenenge Eyang. Dawane niku Dang Hyang. Eyang. Blesete dadi Danyang. Danyang nggih. Anak putu niku apa-apa ditakokno teng Dang Hyang niku. Lah nek dijawab karo Dang Hyang diestokno. Ngesto akan dawuh Dang Hyang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab dawuh dipun pundi-pundi, mula para Dang Hyang diarani pepun, pepunden omahe diarani pun pundi. Dene iki dadi omah demit omah manungsa.
ini bahasa Jawa kuno. Nek wong Arab niku nek tuwek jenenge Syaikhun, nek uwane akeh Syaiban. Lah, wong-wong tuwa mbiyen lunga, anak putune suwe-suwe panganane kan sudah kurang. Terus budal adoh merantau. Setahun pisan mulih niku enggak ono oleh-oleh wong urung iso video callan dadi ora ngerti dangyange iki sik urip apa wis mati. Mula akhirnya nek dangyange isih urip ya digakno oleh-oleh, nek mati disembayang. Sembayangi lah, tekannya anak putu itu gak ada orang tua, gak ada oleh-oleh. Setahun pisan itu namanya serodo. Sebab diarani serodo, mau ada dilakoni jenenge nyat nyadran, terus dikandani danyangmu, mbah buyutmu urung mati. Seurip yang pindah jagat cilik, yang jagat ke gede. Mula merui kaki danyang ini, danyang. Lah terus orang Islam teka, suwe-suwe. Orang Islam yang ngulangi, jolali mbah buyutmu. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri-nguri dongakno sing wis dhisik sing gawa iman. Niku lah wong Islam niku gampang golekane soalé ana kuburane soalé sing perintah ngubur niku wong Islam fazuruha ziyarah dadi golekane gampang ana kuburan. Terus nek nang kuburane mbahmu dongakno mbahmu urung mati ning pindah alam ning ceko jagat kene ning jagat kono bal akhyaun inda rabbihim yur yakun ya urip ngri sekeni mulo ila hadrati ila ruhi. Lah wong matimu ku ya gak ono panganan sing akeh, gak ono panganan. Wong menyang wong mati ku ya butuh panganan sing akeh, blehno sapi opo ngono. Ning aja digawe kuburane ning panganan dhewe dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah. Akhire sedo nyadran klebon istilah sedekah. Lah berhubung sedekah mulo akhire ana istilah dekahan panggonane ning bumi sing mati mau mulo diarani sedekah bumi. Ngono to. Dadi sesuk sampean jenenge nyadran ya monggo, setahun pisan jenenge khol ya monggo. Dekahan tok ya monggo, sedekah bumi ya monggo. Ngono ta. Lah wis sampean sedekahi mpun. Sampean dongakno mpun. Oh diselawati wae nggih. Wawati selawat niku yo ganjarane gedhe. Tur pokoke donya iki yo ning selawat. Sampean dongakno apa wae kudu akhire diwacakno selawat. Sebab selawat niku ora ana mandheke. Selawat itu kendaraannya Nabi sing ora tau leren. Sebab napa? Selawat niku tembunge yusalluna. Yusalluna niku mudorek. Mudorek niku terus ora tau mandek. Nah sing nyelawati Kanjeng Nabi niku Gusti Allah kali mulo malaikat mulo sampean nek arep nitip apa-apa titipno Kanjeng Nabi diselawati. Sampean nyedekai wis. Babuye itu disedekai. Wis diteliki kuburane. Dirsi'i bereng pon pun dirsi'i ya kuburannya dirsi'i nek ono nisane sing menceng-menceng dibajekno nggih nggih terus tulisi iki mbah sapa iki mbah sapa ngono parani sak anak putune moro nggih terus didongakno mau wis ndonga ning kuburan kapan kok alon pon dibacane Quran sampean. Duh, omban banter punya wacana Quran yeah. Kit milai bar subuh khatami Quran paling asar ikuram rampung. Nah sing sampean iso moco ya Yasin wacana Yasin, sing iso ni moco kulhu wacana kulhu yeah. Lawis disedekai mpun. Apa sedekai nang babuyut? Disedekai apa? Dungo mpun, tak takonu wis mau dungo. Ya iki sedekai apa? Aku nilok kotaannya apa? Oh, aku abotel sini ini. Isini apa menek kotaannya? Aku nilok kotaannya ini. Lemper ini. Arem-arem. Nah itu jenis anak putu medit ya itu. Nyedekai mbak buyut kok lemper. Dibelahnya sapi. Yes.
Nuwun. Nah, lha iki kok ora tekan kene sampeyan. Ngono, lha iki cocok. Desa mau nang kono titik. Sampeyan luwih hebat. Lho, engko lak ketok apike desane sapi, gedhe sapine. Ojo kena sapi kena kukur loro lho. Nah, ngono iki ngono. Sebab nek iso iku aja sapi siji loro. Sapi ini sama? Iya. Sangang sapi. Bungel lagi deh. Aku serambah kali kan. Berarti babi itu bisa ayam. Alhamdulillah. Ojo kok terus nyedekai babu yang pite. Ik, ik, ik. Serapate. Nanti mau lu raih sing kono. Kami lori ini mau nanti mau. Betul deh deh. Udah deh lah yang ngon. Cocok ya, sini belahnya sapi, pangan bareng, dungone bareng, itu kewajiban ya. Anakku, kutu tinggal di kampung, serap rame lu babat alas, tinggal di sawah ya rame lu babat alas, karek ngang, nganggo. Itu bener berarti, berarti ini kebis-bis pas, kutu syukur tadi anak, singso, soleh, dungakno mbak buyute. Niku nu pokok ya. Niku kok insyaallah lak tukul. Lak tukul wong purwa dadi niki biyen ngene wong hebat. Purwa dadi ngene wong ampuh. Lho nggih. Purwa dadi niki ngene wong hebat. Angger anak putune eling Mbah Buyute kok lak tukul maneh wong hebat. Mbah Syu Mas Ari niku Mbah Buyute king purwa dadi mri. King gubuk. Pendiri jamaah ana dadi ulama anu Mbah Buyute niku wong gubuk kuwi. Purwodadi. Nah, saya ki suwe-suwe wong Purwodadi kakean suwike apa? Oke, pokoke ini. Niku pokok, aja aja lali dongakno. Nah, saiki dadi kaya ngene. Engko lak ora, oh iya mbiyen Mbah Buyutku. Iki kene, iki kok kene. Ba insyaallah, engko lak ketemu dalan apik kabeh. Wong ngono ku rumus kok. Sebab Islam niku nggih mboten nglalekno jasane wong biyen. Haji sing sampean parani sing antri 50 taun niku. Niku petilasane wong biyen. Ka'bah niku disebut inna awwala baiti wudi 'alin nazi lalladzi bi Bakkah mubarokah. Dadi panggonan kawitan wong nyembah pangeran niku nggih Ka'bah niku. Terus yang sampean parani jenengane makom Ibrahim niku panggonane Nabi Ibrahim donga Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzir in inda baitikal muharram iku. Sampean parani jenenge Kijir Ismail niku panggonane Mbah Mail ya. Jenenge Safa Marwah niku tinggalane Mbah Siti Hajar. Jamarat Ula Wusta Aqabah niku baleni mbiyen Nabi Ibrahim mbalangi se setan. Lah wukuf ning Arafah niku nggih panggonan ketemune Nabi Adam kali Siti Hawa. Bar ngoten niku nek wis tempuk kabeh napa? Sisuke nyembelih. Kurban ono sapi disembelih, ono wedhus disembelih, ono unta disembelih, ning ana kebo. Wis sembelih kabeh. Lah sampeyan yo ngono ketemu Mbah Buyut kabeh disedekahi. Beleh no sapi lha insyaallah kok lak ketemu lha kok lak urip enak berhubung wong kono ditiliki ngono akhire hotel payu pesawat payu opo e payu lha iki lho lagi memperingati Khalil Mbah Buyut wong ngrambe bakul jajan payu kabeh son payu tarup payu aqua payu. Iku lagi kelas ngerambilnya mayokno wong biro. Nek kelas Mekah ya mayokno pesawat. Nek kelas kene ya mayokno bensin, sepeda motor, payu kape. Normalnya nek ngeten iki digedhekno sesuk. Pasar malam seminggu. Loh, niku sing melok seneng bakul jajan seneng. Bakul es ya seneng, marimas seneng, bakul bakso. Lha iki dadi sedekah kabeh.
Soalnya nopo tiang seneng bakulane payu, dagangane payu, mengke wangsul bojone ning omah ya seneng wong sing lanang teko gawa dhuwit. Iku ya dadi sedekah. Lha dadi nek kepengin sedekahe tambah gedhe, ya wae sesuk digawe pasar malam tau ngarep gawe pasar malam. Ya paling kok kecampuran gluduk-gluduk ngono ya saiki gak apa-apa lah wong jenenge kecampuran ya. Campuran orang sing nyampur mungkin selawatan ini sampean tak kok nekak nongko tapi selawatan nopo slayer payu sepanduk payu gagang pancing pak payu ini payu kabeh bakul gagang pancing seneng nasi dirawuh ke kok Habib Syekh kain putih pak payu yahana yahana. Nah sing dirawuh kok Gus Ali gondrong ini kok mafia selawat kain ireng pak payu sekarang ada dalam hidup mulakno payu apa ini lu mulakno mulakno kabe seneng itu jadi sodako aku seneng bakul apa ae seneng jadi sodako ini orang mek murni mangan tok orang mek dungo tok neneng nongong ya sedako mula khol-khol itu biasanya dibarengi pasar malam raketang seming seminggu bengbeng pasar malam ini sesuk ngotor lalu rah bakul jajan ya seneng apa-apa seneng ke sampe wong mbimbing ngerti aku arep dodolan yang ngerambe soalnya arep ono khol ono pasar malam itu ke bakul boneka sing sebelum diangkat ke ya seneng bakul plorotan ya seneng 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 kabeh lha iki bakul plembungan wis seneng lho iki lha iki tukokno anake aja kok meneng mawon lan wong wedok iki cekeli dhuwit nek arep pengajian bel anake tuku jajan wong tuane ngaji lho seneng kabeh lha iki bakul sosro seneng Coca-Cola seneng lha niku teko buri-buri mawon soalnya ben nyenengno wong dodol. Dodol nek kula teko kit mau dulu pengajiane wis rampung. Sing dodol wis bubar lah sampe yamen dodol kabeh sik payu kabeh. Oh, luwih seneng lho. Ayo kula lali tuku pentol. Iki dadi sedako. Sesepuh wong rame senenge mboten umum sing ning kuburan ku. Sing alhamdulillah engko ning kono ya Allah piye Pak payu-payu mau ning rame khol payu kabeh. Nyuwun benak. Lha iki payu. Lan sami napa sing mboten apa-apa niku mayokno mulo Islam niku nyenengno nek teng Indonesia poso mercon payu kolek payu mengke mudik dhuwit pak payu bar kho bar mudik halal bi halal esuk sore awan bengi payu kabeh apa sing ora payu nek wis peringatan halal bi halal, engko halal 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 durung rampung wis besar. Besar waya wong rabi payu kabeh meneh. Roda ekonomi berputar. Engko bar ngono niku terus mulo sura pengajian Muharram payu kabeh sampai bakul sound system ya seneng. Mulane sampean sing seneng karo wong NU. Soalnya apa-apa payu karo wong NU. Karo liyane NU ora patek payu, senengane dodolan tok ora seneng nuka. Nukoni mulak-mulak sampe nek iso gawe toko dhewe. Dadi sing ra patek seneng tahlilan, ra patek seneng yasinan ngene, gak usah dipayoni. Lah mek sing dodol kok ra seneng nuku kok wong-wong ngoten niku. Apa-apa didol ra seneng toko. Pengajian ora, khol ora. Halal juga apa e bid'ah. Tapi senengane dodoli sing digawe wong bid'ah. Bid'ah lho ana wong lucu-lucu ngene kan ana. Enggak kata aku tentang yang saat ini gini suge-suge wong yang pancir atau ngetok no popo ono khol orang wong tuane mati gudung lepung nah ini ya suge-suge mulanya wong kaya ngono itu bahasanya sing kaya kok suge nah duitnya ratau metu enggak nah ini lah ini Indonesia maka Indonesia ini aman sebab apa keberadaan santri ini mampu mensubsidi silang kebutuhan ekonomi, kebutuhan pengetahuan, kebutuhan kebersama, kepentingan kan kerukunan, ekonomi berputar,
tanggung jawab sosial melaku pengetahuan bagian kula mulang gila bagian ekonomi panggung payu apa payu rokok payu lu payu apa terbang payu itu payu benar ini lah Indonesia itu kenapa kuat jadi topang kalian para alim para ulama yang ngeten niki niki boten kok terus boten niki boten ada manfaatnya ngawur ini ada manfaat yang luar biasa. Makanya negara kita ini karena Islamnya menyenangkan, pengetahuan ya oleh, ekonomi melaku, kebersamaan terjaga. Hari ini Islam ini paling kuat nih, teng Indonesia, teng Eropa pun entek, teng Afrika pun ludes, teng Arab nih kemauan orang-orang wong haji sepi, orang-orang wong umroh sepi, datang beriki rame riang gembira, ono. Selawatan joget iya ono khol ono pondok khataman payu kabeh ono makame wali wong ziarah bis pariwisata apa payu tekan makam wong dodol sego payu dodol katok payu sampai copet iki iso urip ning makame wali iki ra nang Indonesia iki ora enak. Nah iki makane kehidupan ini terjaga. Nah sementara setiap desa duwe kegiatan napa khol desa sedekah bumi akhirnya wong-wong sing ngrambe sing adoh mulai punya kerinduan pada kampung halaman cinta terhadap tanah di mana leluhurnya disemayamkan nene angger desa duwe ngono kabeh niki akan ada rasa cinta pada tanah tanah air lho iku bangunan cinta tanah air ya teko kaya ngene kaya ngene iki. Nah mulanya teroris itu rana, teko santri itu rana. Wong teroris itu rasa seneng negara ini, wong lemahnya lah diwedeni. Nah kita punya, mulanya is gomugo sedaya barokah. Sing rung sholat, nang sholat sih, ingin pergi langsung melayu mulai sholat ya. Ini Al-Fatihah. Ayyidil maqbubi alim ala dhalin, amin. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafini, amal kafi'u mazidah, ya Rabbana kalhamdukum yang bagi lijalali wajikal karim wa alimin sultana luka ya Allah, jami wa sallatukul ya Allah, jami wa sallatukul wa mufillahum, warhamhum, afim, afanhum, Allahumma la tahrimna ajurahum la taftinna ba'da mufillina walahum Allahumma jalan qabram, wa tamiradil jinan Allahumma jalan matahum, rajamil qubur, ya Muhammad Rasulullah fi aqimum anirji ila rabbi kiradiyah, tamardiyah فادخلي فعي فادخلي جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.